Merugi katuran pinara Bapak Kepala Desa Gedang Sewu. Wonten bedalu menika nggih rawuh wonten mriki. Monggo samangke dereng-dereng Regeng Kacang Sasana wonten dalipun Bapak Sunarto. Bapak Kades saking Gedang Sewu. Matur sembah nuwun Pak Bayu. Nggih, ninggal katresnan sampun katuraken wonten ing dalu punika nggih Gusipun niki ugi karawan dinipaipun Bapak Kepala Desa saking Gedang Sewu sepeda malih katuran pinarak ingkang sekedhap Bapak